iya, ini mohon perhatian buat Bapak Ibu semuanya. Ini dawuh dari Sohibul Hajat untuk Bapak Ibu menika nyuwun tulung dipun paringi dalan kangge menika sing badhe mlebet wonten konjalan nggih Bapak Ibu nggih. Nyuwun tulung disterilkan nggih. Ya biar bisa buat lewat ya hati-hati nggih. Sending ewang men menika sing badhe pinangki kali Sohibul Hajat nggih kepenak nggih Dek. Monggo sami dipun kondisi akan mriko. Satu jalur saja juga cukup. Monggo. Niki ugi resi wonten sampun cekap. Gimana? Oh di sini yang disterilkan. Oh nggih monggo Bapak Ibu menyesuaikan mriko amit dawuh saking Sohibul Hajat nyuwun tulung nggih Pak nggih. Yang di sebelah sini mriko nggih Mbak Cantik nggih. Kalau masih keluarga besar boleh ini pala manten silatnya. Monggo dipun kondisiakan Bapak Ibu. Ini dawuh dari Sohibul Hajat. Masih ada satu titipan lagu lagi adik-adik. Saking Pak Daryono ki ngersakaken supir potro. Oh siap nggih, mangke dipun tenggo. Niki saking keluarga besar ngersakaken lagune wonten Beno. Mangke bar setunggal lagu menika kantun saking Sohibul Hajat badhe ngersakaken menika acara sambutan. Mas Manten, Mas Muhammad tahu lagunya enggak ini Mas Muhammad? Lagu Beno. Cocok enggak? Mas Muhammad tahu lagu Beno? Oh enggak. Tapi ini permintaan dari keluarga nggak apa-apa ya. Mas Muhammad minta apa nanti lagunya yang bisa? Oh enggak, kita doanya semoga cepat sembuh dan jadi anak soleh. Amin. Monggo, Beno. Ayo aku sudah ini lagu ibu Beno. Sayangku
anggenipun atur pamit terus wonten samiko sedaya kalepatan kula sakonco nyuwun ageng samudra pangsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mobilnya mereka